Yayi. Ibarat wong numpak susu. Hei. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngerti apa nih sampai kocak lho. Lah iki terus ngerti apa? Ngerti kono lah kok. Aku apa kono iki apa? Susu. Senenganmu kok iso milih sing piye? Lah sing kuwatet lho. Ya kok iso. Beliau sing ngesuwi kok ya. Sulis Eva. Lah kan yo diurut kok ini terus kene kan yo kenek. Pertama yo ngingeti kene sik termak sret pindah ning Mbak Sulis. Wah, Waranggono cacah wonten 6 nggih Mas. 6 menika tak itu. Kowe milih salah siji sing mbok pilih sing dia coba. Milih salah minggu Mbak Sulis. Duduk. Kari-kari dhewe wong nglokor. Wah, kari-kari kasete rada blundhet ngono lho. Sinden pagebluk. Wah, Mas Mondol awake dhewe ratri iki kaya dene kejugrukan Gunung Sarikaloberan Segara Madu. Ketemu karo Wanodya rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu gering pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama mila datar ngemu kaget Tinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasan widodari ngejawantah apa iso kowe kaya aku mau nata basa lan lho Dikira ra iso noprak wae. lho ayo coba lah nek iso Yayi. wah edan Yayi garwane wong akeh Yayi. garwane kakang kok iso garwane wong akeh sapa ae Ya Pak Yono barang kae. Iya. ora iso Garwanipun Kakang ngono lho. garwanipun kakang ngono lho karepku Yayi. Yayi garipun Kakang Yayi. Iki sampean sebagai apa? Aku sebagai apa? Lho gawe lakon iki mau. lho lakon Belajare sampean mau iki Dewi Sekartaji awakmu dadi Panji Panji. Tengkorak Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangunan lho Ranggunan. batang bangun Panji Asmara Bangun. iki blangkonmu mau kok terus gak enek ngono lho karo cah-cah dipek weh lah kok kembar karo naga Pelecehan cah-cah iki. Dikira ndasku kaya naga. ayo diagem blangkone dipundhut ae cah bagus wong kok iso malah oke ayo disembah sik ping 3 nyembah ping 3 wong kowe nek karo sing ngegong kudu nyembah karo reca meneng ae Reca Pendung. diagem blangkone sing apik sik nuwun sewu ben ora mlesam-mlese iki lha apik Iso kaya Puntadewa ngono ta. kaya Puntadewa Yayi Werkudara. Yayi Yayi. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi. injih wonten tinimbalan ingkang ngadawa Kang Mas Panji Tengkorak. Duduk. wah dak Tuk. coba cari balon Tuk. ngelokne penonton jari ndase kaya takir sampean kaya kertas Masa takir ndoke loro.
Takir ki ndoke siji. Lah ndokmu. Ndokku loro. Takir. Loro iki iso to. Oh, nek esuk dikukur emu enak. Lah kok iso. Yayi. Duduk. Duduk. Walah. Panggal kotak tutup ae to. Duduk duk duk duk. Gede-gede. Agung. Weh. Iya. Weh. Ya iki. Karo kene bareng lho napa ya? Duk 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 duk. Toprak kebatinan iki kita. Nggih, kita ya. Duduk. Duduk. Nah. Duk duk. Lah, ora duwe action blas. Yo. Duk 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 duk. Duk duk duk. Muni otok pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe ta. Ndang etuk neh. Poprak sewengi taktuk kae. Lah ngethuk ki mau enak lho. Menantumu. Ayo omong digandrung. Gandrung sing apik. Yayi. Injih batang Mas. Batang untumu pecah Yayi. Untung ora pecah. Kakang Mas kok batang Mas. Mas. Batang Mas. Ya Kakang Mas nek ganteng-ganteng ngene Kakang Mas lha iki lho kakange kaya batang. Iki ora batang. Lha apa? Calon batang. Milih aku apa milih goren? Duren sapa? Ha, ki. Padha basoke. Yayi. Padha prenguse. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan iki siramu bakal Heh. Taman Sari kok. Taman Sari, Makam Pahlawan iki mendembokmu. ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu bakal tak gandring Yayi. Gandrung. Gandrung. Gandrung Ding. Nggih. Siramu bakal tak gandrung, tak rung-rung tak senengke atimu Yayi. Injih Kang Mas. Alah, guyune kaya buta. Guyune yo sing halus ra ping 3 wae. Ngono. Yayi. Injih Kang Mas. Ana ing sakjroning taman kene Ya diitung. sliramu bakal tak Lah kok iso gandrunge iki lho. Pilok apa slendro? Slendro. slendro. Slendro pas yone. Memanismu kang ujiwat Alah. Semalah tekan loja-loji lho. Joli. Memanismu hangu. Ngono. Arep marai. Marai kowe. Ora. Grandel. Sing apik to Kang Mas, engko ora tak damelke susu lho sampean nek gak. ala rasa digawe wong arek njimuk ae. Iya. Ngawur ae susu ning mburi kae lho. Mbok aku dimiki. Wis gedhe bareng njaluk mie. Pak Lurah, Apa? enten kamar kosong. Mbok nggo apa? Arep tak nggo. Wong edan. Memanismu kang jiwa Ya, apik jan bisa kaya nuntun wong picek malan. gandrung lho. Gandengan sing apik ngono lho ibarate roman cara ketoprak Sabta Mandala Ngayogyakarta kaya dene Bu Marsidah karo Mas Pak Widayat. Widayat. Cara ketoprak Tulungagung siswa sedaya. Siswa budaya. Siswa budaya iki kaya kowe kaya Pak Kusyadi, kaya Ibu Siti Narsiam lho, gandrunge sing penak. Ngono kok Gandrung sing penak iku piye lho? Ngene lho Mas. Nah, digandeng Mbak Sulis. Nggih Mas. Badhe tindak pundi? Badhe mbak batang niki lho Mas. Atang nah. Lah piye lho?
Sulis gandeng mondol kaya nyonya hari ingane-ingane. Ngene lho Mbak kudune sampean lara iki. Mas Yuda badhe tindak pundi ngoten. Nggih, Mas Yuda badhe tindak pundi, Mas? Niki lho nyuntikne mbae niki. Sing batang sing penyakit mlumpuk dadi siji nang kene. Ya wis sing apik, sing Sing apik. apik, sing apik aja. Agawe runciting galih Galih. Piye kok? Ngono kok galih. marai. Ora. Aku lho wis hafal. Iya. Kok mbok warai. Galih ngono. Galih, Lah. Galih. galih. Ya. Nanti le. Ramelu ya galih. Lara apa Lara tipes. Lara lopo kok. Roro apa? Kok iso lara? tak kira lara. Lara apa kang netya. arep mangku. Arep mangku, Mas Arep Mangku. mangku. Piye? Kene koncone Pak Yono. Kulino mangku ya. Kulino mangku Mangku apa? Mangku purel. Mangku Mbak Sulis. Kene ya sirang bakal tak pangku kene ya. Injil Kang Mas. Ping telu. Oh iya. Lah. Mbak dicopot kan lho Mbak ben ketok gila-gila ngene kan. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok. Iya. Kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to. Lho saka kene semak serebel. Kowe babar mangan solar lho ya. mosok mambu to? Iya. Ki mau mangan apa to aku? Mbah kok. Ayo piye? Upama munduta rukmi. Kok Rukmi to, Mas? Wong rukmi ya iso rukmi. Rukmi lho. Apa denek kane lho. Lah kowe kan muni apa? Rukmi. Nek rukmi apa nek? Ruke apa? Roemi. Maknane beda kok ya. Tartamtu tak ruti. Ya ampun. Kang badhe ngersakaken anakan kethek monggo. Aku ki lho tuntunan gandengen kok malah dadi munyuk. Malah mbok umbulne padha karo gandeng munyuk. Gini tak pangkunah. Iya. Kene Yayi. Lunggono ing pangkonku kene Yayi. Iya Kang Mas. Lah, Tapi menengah ya Mas. Ya. Wong sing paling rugi sak ngalam donya ya Pak Yono. Lah kok iso? Lah bayar larang lho, ora iso mangku. Larang leh bayar iki larang. Ora iso mangku. Lah kowe? Aku lho gak mbayar. Ya. Kene to. Wedel. Yayi. Ibarat wong numpak susu. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngerti apa nih sampai kocak lho. Lah iki terus ngerti apa? Ngerti kono lah kok. Aku Apa ngono iki lho apa? susu. Kok iso? Jan. Nah nek kudune kan susu. Ngono ben ketok rada kok susu. Padha susune. Ayo. Upama munduta Pak Prau ing lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi. Oh nindi. Jala nindi. Wonge ra melu wis esuk mau. Nindi. Temah
gonjing ngagenjong neng pagulingan. Wah, ayo coba Yayi garwanipun. Aku kepengin lho terus nek goblok cara umum. Aku kepengin midhangetne suaramu Yayi. Coba tembangke kanggo aku Yayi. Injih Kang Mas, panjenengan ngersakaken tembang menapa Kang Mas? Terselah Nyelah untuku yo. Terserah lho. Kaya wong terserah. Wis karek siramu konar Sing penting penak kanggo dijogeti utawa kanggo ditayuke awit panjenengane Pak Suyono kuwi seneng ning gone tayub. Waton sing kena dienggo tayub Yayi. Tayub. Niki kopi jahe pripun, Co? Oke no kopi Oke, jahe. no, ini. Padak nih cah hempiah-hempiah. Oke tok. Oke. Bodromoyo padak. Padak nih Nika embia. spesial kagem Pak Notol. Nggih. Mbah Yono. Lah nggih to. Parapane nggih Pak Notol ngoten to. Nggih. Buka celuk nggih niki. Nggih. Nggih. Nyeluk kancane muga. Ya nyeluk Mbah Yono barang. Mangga. Wancine surup surya sisih wetan padang semulane rembulan wiwit dadari anuruti senengane ati wong-wong karang pratesan padha sonjo ana marung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora konco senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe madhang pikir yen ora ngopi sak sore katone awake nglantik wis misuwur kopi jahe rasa enak lan uga mantep gawe marame ngati ayo kanca Iya. kopi jahe wancine musurup surya sisih wetan padang semulane rembulan wiwit dadari anuruti senengane ngati wong-wong karang pradesan padha sonjo ana warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk
kopi jahe sampun Pak Dalang. Inggih, istimewa Mas tenan lho, Mondol Cak. Sampun nggih. Pamit sing apik lho, lek arep lungguh karo Mas Mondol. Ayang Mondol. Indah niki sampun kula lenggah nggih. Nggih, minara rubiyin, Mbak Nggih, Sulit. makasih Beb. Wah, luar biasa Nggih. ya Mandel ya. Luar biasa. Ditayuke, dijogeti ya kepenak. Luwes. Irama rangkepe digarap cara tulungan. Wah, kanggo joget kok ya kepenak dasare tembange ya kopi jahe. Weh, cacak. Kimeng Mbak Sulit wis diaturke. Ya. Sakmenika giliranipun sinten bocange monggo. Ah monggo jenengan biji menika masih 1 2 3 4. Dumateng panjenengan. Purwasesa. Nah, ya mesti Pak Dalang Purbasasangka, Purbasasa sinten? Ya iki bacute. Ah, Nggih. urut. Ana Mbak Rani. Ada Mbak Rani Puri Rayu. Mbak Rani Puri Rahayu diaturi jumeneng, monggo dipun sepati para kanca. Iya, Mas. Ye. Duruk. Alhamdulillah kon suwe ora jamu pisan rasane legi, suwe ora ketemu pisan karo Mbak Rani. Walah. Kok saya ayu, saya cantik, dasare sak menika ya wis ngasta ana ing Kabupaten Magetan. Dadi jadwale iki wis ra kena dipiyak pokoke. Nggih. Oke, Mas Mikim pun apa dereng kok sampean gak arep mbok pek. Wong kok iso. Lah niku sitoke. Oh. Nggih, Mbak Rani lagi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Yudo sehat. Panjenengan nggih sehat. Pangestunipun kula nggih sehat walafiat mboten kekurangan setunggal punapa. Terus sik wonten Magetan nggih ngastanipun. Nggih. Kemutan kula nek kalih panjenengan mriku ibaratipun wonten napa mriku kaitan batin ingkang mboten saged dipun pisahaken. Chemistry. Chemistry. Lah kowe lho nek iso ngomong-ngomongan ndang ngomong-ngomongan ngono to blekok moncrot kuwi. Ya ora sampe moncrot to, Mas. Lah terus Ya mung cemet ngono tok. suaramu kok apik. Kene wae, Mas. Kene wae. Ya kaya ning jero guwa. Ya alon-alon wong sing sabar tekok sebagai wong Jawa. Nggih. Asmane sinten? Iki asmane wis mari karek watuke iki lho 3 dina jeku mata iki. Asmane wis mari. Gak masuk angin barang to, Ben? Nama lho. Oh, nama. Masa ora tepang karo Mbak Rani kok iso? Ya asmane Mbak Rani sinten? Lah ya Lah piye to? Kuwi wis ne lho. Piye lah ditakoki lho. Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi mau. Ngene lho lehmu piye? tekoki lho kudune. Mbak Rani asmane niku sinten? Wis yo Rani kuwi. Yo Rani kuwi kok goblok Iya kok. to Mas. Wetek wis. Kenalan iki. Ya kenalan. Lah iya, Mbak badhe tanglet asmane sampean sinten? Kula Rani Mas. Lah ya wis Rani ya wis. Itu ki. Lah wis kenal kok ngejak kenalan meneh iki lho. Lah ya wis kenal kok ngapa dadi etoke. Mbak Rani iki sing asta ana ing Kabupaten Magetan. Dasare wonge ya ayu, lencir kuning, merak ati, degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali, sapa wonge ra pengin ngethok. Lencir kuning merak ati, sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye Dal? Tak cipok muni. Munine piye? Makpuk. Kok iso makpuk ki lho kena apane? Ya kena lambene kono iso makpuk. Nek Mbak apa ki jenenge Mbak Rani ki beda karo Mbak Sulis. Nek Mbak Sulis ki piyayine anggun tur mraati, nek Mbak Rani ki rada cantas sithik. Dadi nek cara ngrayu beda karo Mbak Sulis. Mbok menawa cara musik, lho mumpung disiapi ana Oh campuran. iya. Nah, isa tak kowe mestine. Oke, iso. Iso Mas. Lho, Eh. iki multi telenan. Bocah sitok iki multi Multi talent.
Telenan multi talenta kok telenan. Ayo nggih ngerajang apa? Nyuwun nadare G, Mas. Lho njaluk nada. Jaluk nada bareng. Lah arep tuku yo ora duwe kok njaluk ae. Lino jaluk nada. Winginane ki jaluk sego, jaluk teh. Kuwi lagi iki lho jaluk nada. Kemajuan, Iki Nak. coba. G. Aku miku ki lho ben gak bandil. Cek. Lah, iki lho gonmu bandil. Hari ini Enak. Lagi baca kok gak muni ta? Atake didol. Oh. Ini suara keyboard, Mas. Cek. Aku bersumpah. Nak tenan suarane iki lho, suarane apik jane raine lho sing elek. Ya nek pengen apik yo dicet. Rayok dicet ya apa pager. Lho dicet. Hari ini Sing mana? aku bersumpah. Enak. Hari Iki kok ora entek iki piye to iki? Kok iso ora hari ini ae. Akan ku buka. Lah nek apal ora dhewe. Kuwi lho kok iso. Oh, pancen goblok. Piye pancen piye. Pancen goblok. Pas nek kono lho kenano. Lah kono endo. Pancen piye. Pancen goblok. Aja ngono to, Mas. Meh. Kok akhirnya mak puk. Hari ini Orang ini sebenarnya merupakan CEO di aku bersumpah. Ia adalah merupakan CEO yang menyamar sebagai seorang dagelan, dasnya pelontos, sirahnya gundul. Ini suara apa ya? Suara CEO lho blok. Akan ku buka pintu hatimu. Hari ini Ngono nah. sarung itu tabuk aku ngalih sih. Memang api yang ku bawa tak sebesar harapanmu, tapi mampu untuk menerangi jiwamu yang sunyi. Jane lho. Bagaimana? Loh, piye kok iki lho? Suarane yo apik. Suarane apik lho, lambene iki lho nek pesen nanti ya kok apike kaya ngene. Iya, Mbak, sampean anu, Mbak. Apik. Ya Allah. Iya Allah. Kok nesu iki Gemes mau lho, Mas. gemes Mbak Rani iki suwe ora ketemu karo kowe. Alah. Loh malah kene ya bales. Lah kok sampean wani Nek bales? kene karo ora wedok? masalah. Kene ra masalah nek kene yo tak bales. Oh sampean wani bales karo Lah nyapa? Ngono kuwi sampean. Larang brambang timbangane lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh, Alah. Sepet-sepet sawun entak. Dimpet-empet sesuai ra betah. Lah, modele kok. Modele. Kurang ajar sampean. Wani karo wong Loh, nyapa ora wani? Nah, Kene. Tak bales lho. Ndang. Bales tenan piye? Ndang. Dipirsani wong akeh ra isin kowe. Ora wedi. Tak bales. Bales. Yah titen ono. Kapokmu kapan? Kapokmu kapan? Ngene kae lho matane ngene kae lho. Gonku mbok ngenekne lho. Kayo rawani. Lah nyapa rawani? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Awakmu mau kan wis apa tegese wis nembang kanggo Mbak Rani. Ya. Nek wis tembange cara kae, umpama awakmu duet wong loro karo Mbak Rani, lagu kesukaanmu, kecintaanmu apa? Oke, tetep pelok barang. Pelok barang apa lho lagune? Lho. Sesuai dengan Mbak Rani sing Sing wonge wajah iki ketok manis. berarti kowe nembang Manis. pelok barang. Pelok barang. Sing endi lagune? Manis dek
kowe kencing manis. Pancen manis. Terus ya kencing manis kok. Oh, kowe kuwi lagune. Ya, Oh, sing oke. musik ben adik-adik. Oke. Iya. Ya. Ayo ngomong karo kanca-kanca kaya Kanca-kanca, monggo dipun iringi geningipun manis nggih. Share. Asik. Ono yo. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis. Tambah manis, yen kowe ora lampir. Yen mesem. Yen mesem manis nguli matu. Kaya bisa. Kaya bisa ngrontokke jantungku. Prasojo. Asik. Tarik dal. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis. Tambah manis, yen kowe ora lampir. Yen mesem manis nguli matu. Hae. Kaya bisa La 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 la. ora Bangsa alit.
Pun sik thank you sukron suwondo ya. Sukron kasiron. Sukron kasiran. Hebat kanca-kanca. Wah. Tembangan ki meng lagune apa Mas Mondol? Manis Larase pelok barang. Wah, edan. Wah. Saya lega, saya seneng jroning atimu awakmu wis nembang sakloron karo panjenengane Mbak Rani. Sulistya Budi Iramawati. Weh. Rani Puri Rahayu. Wes. Saiki genti salajengipun nggih Mas nggih. Nika wonten Mbak sinten panjenengan? Mbak Marfuah. Jengkaripun Mbak Marfuah kalian Mas Mondol yen Cinandra Panyayah Cantoko ingkang munya jroning Balumbang Kodhok ngorek. Tak temokne kaya mantene iki lho kan ya seneng. Kan cita-citamu pengen nikah karo Mbak Marfuah. Iya. Sampeyan saking mriko, Mas Mondol saking mriko perapatan mriko. Iya, adomen. Mriki mawon. Wah, iya nih mong sokolo dumawaing kudrat piye wis kaya dalange para swara. Iya. Kaya dalange karo marai para siswa. Ngerusak pasaranku gitu. Nalika semono sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ilo jaring para kina ingkang sinandhe ngawiyak jinempono ing maruta. Mantene maju. Mantene kok iso malah lolak. Nalika semono tumuli lumaksana lon-lonan temanten sarimbit netepi tata upacara wadat widhi temanten kekalih sami-sami meslinipun. Kok malah simpangan ki lho. Lah piye? Yo manten sak ngisore Taro Pagung ya langsung nuwun sewu Mbak nggih, mengke damel sawat-sawatan nggih. Nek saged mengke pas matane sisih kiwa nggih. I gantalan kok. Gantalan ya kok pas raine ya Mbak ya nggih. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa netepi adat widhi-widana ingkang sampun kemarang lumaksana sakala kumlawe astane hambalang bantal tumiba wonten rainipun. Lho. Iki lho apa iki? Iki apa? Matane lho. Iki lho. Nyapa? Kan dhewe mbalang raiku lho. Wah, iki sawat-sawatan gawe gantal kuwi lho. Lho ora nggo gatal. Lah kan gene gantal ijole gedang ngono lho. Ya enak loh Mas. Sampeyan kurang banter Mbak, kudune ngene lho, kudune ngono mau. Wong kok iso lon-lonan denira lumaksana minggah madyaning Sitinggil Binaturata sak ngandhapipun Taro Pagung. Sang pujangganing dap arsa ngucap mantram sakti kidung rahayu gonggo trigonggo durga mendak kala sirna ngucap mantram sakti kidung rahayu sang pujangganing daup. Kula pinangka pujangga daup Inggih. ngerangkep Mas. Jan. Sarwa-sarwi kok nggih. Waalaikumsalam. Tebak bosok liak-liok gali asem lemah abang nyimpang lemah putih nyingkri teko welas teko asim lebalas matane jak sisih. Legene ponak pinangkanten pada Alfamart Indomaret. Tebak bosok liak-liok gali asem lemah nyimpang lemah putih asem lemah dan Alfamart Indomaret. Mantene adus. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit temanten sarimbit nyuwun idi berkah pangestu ing sakala temanten Walik. Mantene wedok maksude. Sing sungkem ki manten wedok. Ah, ya aku wedi kualat. Lah kok wedi kualat? Wong biyen sing nyunatne kono. Oh, ya sing sungkem kowe. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sakala temanten putri Hamidah punang Antiga ngideki ndokipun temanten aku kapidah. Aduh, matane aduh, Cuk. Piye ta kowe iki? Nyapa? Dok, Madyaning Sitinggil Binaturata pinunggel gamelan Lokananta. Pinunggel gamelan Lokananta kasigeg
samyo kegendingan. Pak Lurah. Mbok nyilih kamar sedelo Pak Lurah. Arek mbok nggo nyapa? Lho, manten anyar ya bulan madu. Ya tapi yang ngenteni. Ya sunan nang sini. Ora lagi. Wong aku yo omongan ngono tok mesti yo ora oleh kok isa. Sakwise awakmu tetembangan utawa gegandengan asta karo temanten putri mbok coba ditunjukkan dengan cinta supaya cintanya tidak terpisahkan, hanya maut yang memisahkan. Nadanya coba. Ayo tukang keyboardnya mulai kok ya ora. Seperti Kenapa iki cinta tak terpisahkan? nggih. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk Uluk. amung kesabaran. Wedas. Aja nangis to, Mas. Nangis apa matane keculek kok. Mugi Gusti paring kasembatan. Entah mentah suarane. Mengadem hatiku ben aku mlayu lan tanggung jawab Jual mahal no. Jual mahal. itu palsu. Iki lho jual mahal. Suwun Mbak Marfuah, suwun. Nggih, monggo katuran pinarak lenggah. Wah. Suarane Cak Mondol kok jebule kok wah jan. Wah, nyolong istimewa lho. Mondol iku nyolong kethek pancinan. Nyolong petek. Nyolong pethek. Wah, Malah kita nyolong iki mboten pethek. pati ndayani ning Nggih. swantenipun. Wah saestu. istimewa tenan kok. Juara ya. lomba karaoke ya Weh, nika. Tingkat Nggih, kecamatan toh? ini peserta enten sekawan doso gangsal. Mas Juara Mondol nomor setunggal, pinten? Tunggal niki. Edian, Lah sing edian, 44 bisu kabeh. Kan bisu ya melok lomba nyanyi. Ora Nggih. genah kok ya. Diaturke mau lumantar Mbak Marfuah. Nggih. Isih ana kekalih menika disarekne napa piyambak-piyambak Mas? Setunggal hari. Setunggal Mbak. Niki riyen nggih, Mbak. Sapa iki ya? Mbak Hani. Mbak Hani. Niki spesialisin ndelongtung ngoten. Oh ngaten niki. Nggih. Wah ya sip tuh berarti. Nggih, Wah, cocok karo setelane Mbak Yono. Sasono cocok iki. Orang ini sebenarnya merupakan CEO di perusahaan OOH miliknya sendiri. Iya. Dia adalah seorang Lalu CEO menjabat dari keluarga biasa dan hidup Si pewaris keluarga Zhang. Iya. demi sebuah misi yang ia rencanakan. yang memiliki giok naga ini. Masih sangat menjalani misi tersebut. Asik. Wilujeng dalu Mbak Hani. Selamat malam Mas Yudo. Pripun Mas kabaripun Mondol. nggih sehat nggih panjenengan dereng ngantuk toh? Dereng. Tesik semangat Tasik semangat. menghibur Bapak Ibu hadirin ingkang keparang pinarak lenggah utaminipun keluarga ageng Bapak Kepala Desa Bapak Suyono Sarimbit keluarga Ibu Umi. Nggih. Piyayine menika remenanipun tayub. Oh nggih. Wah. Dening nggih pun tayub. Wonten mriki Nggih. dasare panjenengan nggih menapa menika termasuk salah setunggaling waranggono Waranggono. tayub dadi ya wis pas nek ditimbali Bapak Suyono.
Nggih. Wah, jas buka iket blangkon sama juga. Sami mawon. Cocok tenan Isa. Panjenengan ngaturi menapa monggo mumpung menika kepanggih kalian kanca-kanca para niyaga lan Mas Mondolan kula tetembangan ingkang nuansanipun tayub monggo dipun keparengaken. Pripun Pak Dalang? Manut Dan apa biasane spesialisasimu apa? Senengane Diaturke bakune cara etanan. Nggih, kula nderek rencang-rencang mawon. Nah, lek ngecomke Mas Rendra karo Mas Pripun? Doni. Tembang kangen Pak Dalang. Tembang kangen engko nek kanca-kanca rame-rame iki nek kowe ijen ya spesialisme apa to Mbak Eni? Nggih. Karangkates. Cocok Pak. Boleh. Cocok. Nggih, kaya muathuk lho sampean. Karangkates bendungan wewengkon lawang. Karangkates Ya. nggih, joget enak iki kok. Monggo Pak nek bareng derek beksa monggo. Ya. Ayo Don buka bonang. Dan nem-nem loro ji ayo. Apa? Cocok. Tresno
saya eling karang kapas saiki kowe ora rewes karang kapas ingat tresno aku kowe ate sumpah tresno saiki ono ngendi arep pamit layan janji suara hati monan sayang ngenteni rangkat wis ninggal tresno kang sejati tungken tak gentung. Batif batisan. Angge. Kowe dan. Matur nuwun Mbak Ani. Lah rapas. Nyuwunan saking Kadang Sinoman Cak Yuda ngersake Puspitanala. Kowe cocok. Nggih, ugi menika Ngan sing ngaturke. kalau wau Pak Soirin Gareng izin ora iso nderekke niku nyuwun Caping Gunung Jembeng, anu Jengleng. Mbak Sulis berarti engko. Nggih, terus menika wonten malih Pak Martip. Ha, sonten wau ten mriki. Menika bablas mirsani live saking griya Mas Dalang. Oh nggih, matur nuwun. Ha, niki spesialisasine niki nek Puspitanala niki. Nggih. Cah niki lho. Ha. Ndek. Nggih, disepati Mas Bambang. Sepat Mas Bambang. Saking tresnane kanca-kanca dateng Mas Mondol menika. nggih wilujeng dalu Pak Dalang Wilujeng dalu Mbak Bella. selamat malam Cak Yuda la mati Anu kedudul. oh kedudul Mbak Mela. malam Sehat nggih panjenengan. sehat alhamdulillah Titik sumunar cahyane kok kawis tinggal gembira. iya harus dong loh mati lagi Smile ngoten lho panjenengan. nggih harus ya Nggih. dadi nek disawang ki anu kersane mboten negatif ngeten iki lho lah ngene iki sampean ibaratnya puweteng positif. dedet nggih Positif karo negatif. iya Iki plus iki min. heeh Malah iso Entek ngetokno bateraimu ketok. iso ngetokno setrum malah. masa Iya. niki wonten pamundutan Puspitanala saking kanca-kanca Sinoman. Mas Mondol coba di. Matur nuwun Mbak Bella. Sampun katur. Nggih. Sian. Menika taksih wonten malih kang ngersakaken kala wau Cak Yuda. Caping Gunung. Cocok karo hawane, cocok karo piyayine asli saka Putri Gunung Blitar Selatan. Ora ana liya kejaba mung Mbak Sulis Eva, Mas. Sulis Eva. Diaturi jumeneng monggo sepate para kanca monggo-monggo lah sumangga.
berjumpa lagi di season yang kedua. Yang kedua. Hebat, tasik semangat ya. Tasik semangat 45 Mas. Mbak Cak Sulis. Mondol semangat toh. Semangat. Se. Aja nganti lali lho Mbak Sulis ki bar ngetokke wujude. Ngetokke apa iki? Kayak tegese sebuah karya tetembangan baru, Nggih. pencipta lagu iki. Apa iya toh? Iya sing gak salah judule apa kuwi apa Mbak judule? Rinoso lah. Rinoso. Kuwi enak wi aku seneng nganti Alah. apal aku lagune Rinoso Piye, nganti Mas? apal. Nek gak salah wi piye to Mbak ngarep-ngarepe? Oh kemeruh. Wong is kari nonton kok dadak lali. Nah, nggih. Dadi Nggih. Pak. Nek biasanya panjenengan nembang album panjenengan karena sudah mempunyai album. Cangkeme wong melarat, wong sugih album goblok kowe. Karena sudah mempunyai album panjenengan ya biasanya kan Rinoso. Mosok kaya cangkemane beda. Benten. Cak Mondol nggih gadah lagu. Ah kon duwe lagu. Apa? Oh akeh aku sampe lali kok. Iki Sampe duwe akeh tenan lali. apa ora? Loh, tenan iki tenan lah lali. Pacule ra ono kari gundule kok. Cobi sekedhik mawon tembang panjenengan, cobi kersane masyarakat pirsa tembange panjenengan sekedhik Nggih. mawon Sekedhik cobi. mawon. Sekedhik Pelok mawon. pelok 6. Pelok 6, pelok 6. Dek din. Dedin, bocah dek kandan-kandan lak suwaduk kene ora. Mas Aridin belok Pelok 6. iki lho kok iso. Rinoso saya kerasa karo rasane driya. Wis sak ngono ae, Mas. Walah kaya Cuplikan tok. Kaya didolar. kaya cetil timbae ya tulis ya apik tenan. Rinoso kaya alah tak apalne. Nggih. Tanggung MC sesuk. Niku kula ndamel nalika kula nembe jatuh cinta nika. Wah, iya. Walah, nalika semono nggih. Ngatasi perawan nika, nggih. Zaman gandrung karo mondol biyen niku. Loh. Zaman gadrung karo mondol terus ditolak karo maratuwane. Nggih. Sami anu, caping Menika gunung. pamundutan Nggih. caping gunung. Siap. Siap. Nggih. Niki di Jembeng. Lho iya no. Nggih no, anu jengleng. Nggih. Niki masak sing di Jengleng kula mawon mboten kalih Dik Rani to. Dek Rani nembe mawon poso Daud. Wasan Daud niku pripun? Sedina poso sedina ora. Oh ngaten. Niki sing Jembeng sinten? Kula kalih Mas Mandal. Oh ngaten. Nggih. Beh, kula di Jembeng panjenengan kalih Sing di Jembeng kono lho anggrek apa? menika. Jengleng. Jengleng. Jengleng wong loro ya biasa Mbak Lusis biasane rong truk Lho, jengleng. di Jengleng ki nek ora di Jembeng ini ya gak penak lho, Mas. Alah, Mbak Sulis ya. Entahlah mulih ya. Lah napa kok mulai? Lah perkara Jembeng niku. Capi. Kula riyen nggih Mas Mandal nggih. Ayo sumingkir saka papan kene sumingkir ae. Mandura tole mandura. Mundura. Sing penak ya, Mas. Iya ya Mbak Sulis. Saben bengi nyawa kok mek kur ngono, Mas? Lah urung kok iso. Hai. Mas Mbak dipasne ya Mbak ya dipasne ya Mbak ya Mas. Apa salah sing. Duh, Lega ora Penak, rugi lek Mas. puja mundhok bebek papat ki meng. Ora rugi tenan. Lah piye Mbak? sekeca, Mas. Enak tenan ya? Nggih. Alah, engko tanduk. Ayo kowe coba. Ketika aku iki. Cak Modal. Iso tenan para. Iso. Kok ngarep kau mburi? Alah, urung. Teni sik kelonteni. Dirungokne sik to. Yen memajang Asik. mongkar Asik. janur kuning janur kuning janur kuning Wop. janur kuning janur kuning
tengah iki iso apa ora to? Iso apa ora? Apa ter dijunjung? Lho karek nyolot lho kok sing ngongkon junjung lho sapa? Wong didesekne kowe. Lha iki lho wis adoh lho, Ndang. Lah iya. Panci menapa menika caping gunung niku nek damel jenglengan ya penak tenan. Oh, saestu seketa. Napa mle panjenengan sing bawa, Lah nggih kula sing tergantung sing jenggleng lho Mas. Mening. Tergantung to. Tergantung sing jenggleng Sing jenggleng sapa. Lah nek Nggih. kula kala panjenengan mesti apike. Cocok. Mas Sasongko ya mesti apike. Cocok. Coba to Mas Purbo Menika nek Sasongko panjenengan menika. lan kula. Menika mesti apik mesti sae. Nggih. Lah nek Mas Purbo ya sae. Sae. Jenggleng mesti ya pas. Nggih. Yap. Nah, panjenengan lan kula kan mesti sae ya kesekeca to. Lha kok aja golek nggon dhewe iki lho. Wis cocok badar sejatine wujud wis jelas. Apik wis. Kono Piye? rauman ra apa-apa, entuk sing kotot. Ayo tak ya. Yap. Yap. Bon, sampun Mas, pesakne larine sampun pejah. Pun. Aku ora kuat aku mbokmu. Aku tukang nondrok. Ayo, Mbak, ayo, Mbak. Kembang wae wataan. Alah, enak. Jan. Piye ta? Kok mesti Kene ra sing tak iso to? karepne iki ya, sirah ning kene, bokong ning guri. Sirah digoceki, bokong ning guri ayo, Mas. Ah, ngono lho kok sirah diusep-usepne kuping nek budhek ayo ta. Duh. Sitail mbok menawa nek ra kena mbok genteni ta. Sitae. Ya yalah. Alhamdulillah ti. Lega sum. Meh jare tok. Alhamdulillah. Wis sum. Sesuk dinggo. Kapok sum aku sum kapok. Sesuk dinggo neh. Dal ya, Sis. Ya, terus ke. Mas Din. Panggah kembang ya to, Din. Paciteng. Malar ke. Alarne, Pak. Dung tat itu detak tat. Oh, matawa. Ya. Amin.
ngombene es teh. Es teh. Pak Notol duwike akeh. Tuku pentol ning pasar Klewer. Apa kuwi, Mbak? Pak Notol sindene nyuwun sawer. Oh, jahat. Kewer-kewer piye to, Pak? Menyang wono. Pasne ta. Dipasne to nang Larase to, Cak. Wono. Menyang wono. Lah. Di tradung pitik. Kok apes men to? Lah iku paling nggih Pak Yono nyuwun dhuwit kok biasane ngoten, biasane. Nggih, biasane. Iya ya Iya. Mangga. Sampun. Lah, Nggih. sekalian apa? Lah Pak Dalang Langsung mawon. Pak Dalang. Kok langgame dikancani Mbak Rani. Ben Mbak Rani. setel iki suwera satu panggung kok. Berarti Mbak Rani nggih ken parian. Oh nggih. X Cakra anu. Oh mik ini. Cakra kembar. Malah kaya terigu. Tuku celana kanggo Pak Yono. Lho, Pak Yono tuku celana. Mugi Pak Yono sekeluarga panjang yuswa. Amin. Amin. Saerane. Mulek kok cah iki senengane ya. Lho, anggotane kok keri sitok campur sari. Ya aneh-aneh lho, Cak. Cak cuke keri ya, Mas. Deke mekeh. Walah. Pindah rene. Ya anggota. Lo. Lah dalah. Panas udan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon. Wah, ngunjuk riyen. Unjuk ta? Nggih. Sareta Sampai pangunine. Bali ngulon apa setyane kelakon ben kono ae kok. eno mane banyu monggo Dik Rani. Zaman berjuang jor kelingan Mas Lun mik setunggal damel cuk. Kok ya laras lah ya apa? Jarine wis Alah tidak nyetel barang. katurutan sing Ya. Tak
sayang no. Oh, Pak cah-cahe bareng nek cukil malah kita regeng lho. Mau sepi lho bareng nek cukil ya kita rada urip dan urip tenan. Sekar bisa Tung gunung iya ya. Dangdut ya Mas. Woi, serok kok. sian. Rock and roll. Cuke, trung, trung. Masuk, oke. Sekar bisa iya. Sian. Cak Yuda metu bakso, wis. Nggih gawe, Mas. mboten krasa lho niku pun jam 1. Jan ra krasa mak selenget ngono. Mak selenget jebule pun jam 1. Nggih. Niki lakone duwawa gitu. Nggon suka parisuka saged diteruske mengki ngen gara-gara Cak Yuda Siap nggih. nggih. Semoga bisa berjumpa lagi di waktu yang lebih istimewa. Lebih istimewa Nggih. bersama dengan Mas Purbo Sasongko dan Matur- kanca-kanca dari Bodromoyo. Nggih, matur nuwun lho kula sampun di Siap. berkahi. Kula nggih matur nuwun Nggih, sampun nek- saged sesarengan makarya. Nggih, bola-bali tak beli aja ra iso. Jan rumang saku kok nggih. Ngapunten Mas sing setunggal pojok piyambak mboten pedes nggih. Jahat. Semoga nggih nderekaken lampah Mas, nggih sukses kagem panjenengan.